gara-gara kan dumadi saking kama menika kula patani bediten lawan para dewa-dewa mboten saged mendha nanging muncul menika wujudipun pramila paduka kedangaken menika putra paduka piyambak lho. Jeneng kita anak urip mula sing gedhe pangapuran wah aset kok Idul Fitri wis winginane aku sing main ping 50 lagi lahir batin kok sing gedhe pangapuran wae aku ape nek makmu ki suwe ra bocah dadi aku sungkan